Inilah dasarnya. Jangan antum katakan saya tidak Salafi, sarang Muhammadiyah. Muhammadiyah itu firqah dhallah, NU firqah dhallah, jemaah tabligh, jemaah tabaligh firqah dhallah. Apalagi tarbiyah firqah dhallah. Tidak jurus kepada Al-Quran itu. Inilah dasarnya. Jangan antum katakan saya tidak Salafi, sarang Muhammadiyah. Muhammadiyah itu firqah dhallah, NU firqah dhallah, jemaah tabligh, jemaah tabaligh firqah dhallah. Apalagi tarbiyah firqah dhallah. Tidak jurus kepada Al-Quran itu. Yang menjurus kepada Al-Quran adalah ahlu sunnah wal jamaah, salaful ummah, yang dikatakan salafus saleh, dan kita pengikutnya salafiyun. Alah, faham tu? Just ngerat yang punya. Ah, bukan apa panjang semua, tungkulatan dakwahi. Ini adalah markasnya dakwah salaf Kampung Panjang untuk Kampar sekitarnya. Dari sinilah, ya, dari sinilah lahirnya la ilaha illallah di atas pemahaman ahlus salaful ummah dan mengakui, meyakini Allah di langit. Karena itu, kenapa kita yang bertauhidnya rukunnya dua? Pertama, percaya kepada Allah ada. Yang kedua, percaya Allah di atas. Jangan dibantah. Mano pulo Tuhan di atas samo tanan awak ongku berpicu di atas. Ungge mano tinggi? Di atas dahan. Lawuk mano tinggi? Lemayu. Cacing mano tinggi? Ha? Kutu mano tinggi? Ditangkuk, supor tinggi. Makhluk Allah itu tempat tinggalnya tidak sama. Apalagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah katakan di langit, tidak serupa dengan kita. Makhluknya saja tidak serupa tempatnya. Kenapa kita katakan Allah serupa dengan kita? Bodoh itu orangnya tuh. Siapa itu? Torobang Abdul Somad itu mengatakan. Jangan belajar dengan dia. Paham tuh? Dia bantah Allah di langit. Tidak mengerti dia dakwah sunnah itu. Wong sok suci itu paling bahaya dalam sejarah. Eling-eling santri sing khusuk-khusuk. Mulane mboten niki sejarah. Mulane Kiai Maimun, kiai-kiai ngalim rata-rata gedeng santri khusuk dalam hal sejarah. Akhirnya ana kelompok sing sok khusuk, yaiku moh tukaran, ya moh partai, moh kelompok-kelompokan. Ngerasa bener dhewe iku sing disebut kelompok Khawarij. Wong Khawarij itu darani dosa gedhe murtad saking khusuke. Ora ana dosa cilik, kabeh dosa iku gedhe. Mergo dosa iku bentuk pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wes entek khusuk wong Khawarij. Ora ana wong khusuk dalam sejarah kaya wong Khawarij. Tapi saking khusuke duwe akibat, Ali yo diarani salah, Muawiyah yo diarani salah. Ya kaya wong saiki. PKB diarani salah, PKNU diarani salah, NU diarani salah, Muhammadiyah diarani salah. Dekne mau klunak-klunuk ning kamar ora tau gawe madrasah, ya ora tau mulang ngaji. Paham nggih? Ya ora tau dadani umat, mau pertuntang-pertuntung. Iku Khawarij, ngene jenenge apa? Khawarij. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, mbok grudak-gruduk istighosah, mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas ya sering gerakno massa nganggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-klunuk. Jajal ning nggawe madrasah dhewe, nek ora gawe proposal ya. Nek ora ngono donyane entek, padahal donyane mok sapi kuru entek. Iku nggo pondasine tok ora cukup. Nggo pondasine tok mboten apa? Cukup. Wis wong soleh paling apik sak donya, umpama niat gawe masjid lho. Ndadekno pondasine tok tapah gede tok ora ngarah cukup. Ada sing rapati soleh lewat partai, proposal sana sini masjidnya jadi mewah, mbok duit subhat, mbok haram, mbok abang, mbok ijo, mbok. Akhirnya wong Khawarij gawe satu kelompok sing ngalalno darahe Ali, yo ngalalno darahe Muawiyah. Akhirnya matek dipateni wong Khawarij. Sampai sekarang para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Rumangsamu gampang tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak seneng sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar. Loh, saya sering ditanya, Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa? Tak jawab, asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas, saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Soal aku tidak pengurus, memang tidak pengurus, tapi saya milih di antara NU atau Muhammadiyah, asal masih mayoritas. Secara organisasi lah. Bahwa per detail perilaku kita, karena kita punya ilmu, ya mungkin kita punya kekhasan-kekhasan sesuai kapasitas masing. Tapi kita harus milih salah satu, NU atau Muhammadiyah. Karena ya Nabi sering pesan, جماهير المسلمين ومن شذ شذ في النار عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. Kamu harus ikut kelompok mayoritas. Kamu nggak boleh hidup sendiri sendiri. ومن شذ شذ في النار. Yang merasa benar sendiri masuk neraka. Ya karena itu tadi ada madrasah karena dibikin kelompok NU. Nanti ada sekolahan modern yang menjadi عزة الإسلام والمسلمين melawan wong Kristen atau wong fasik, ya sekolahnya Muhammadiyah. Ngrono madrasah ana turutan, ana langgar penceng, jasane wong NU. Ana sekolahan sing iso bersaing mbek non muslim wae Muhammadiyah. Ya itu saja kita. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi saat orisinil-orisinil kelompok kecil tuh luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas-ngepasno dawuhe Nabi yang sing rambutnya diping nih, sing tenggene Jawa bodone beda ambek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual, pernah lihat di Metro wawancaranya ketua jamaah Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, diping. Dalam sejarah, sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu, disemir. Terus mereka kalau sholat Isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat Isya ثلث الليل dan sebagainya dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian pinten? 23 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasakh mansukh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang nganggep kehidupan sekarang itu adalah periode Makkiyah. Periode Makkiyah itu satu periode yang dimana sholat cek rapati wajib, zino rapati haram, nyabu rapati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu, ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu بالحكمة والموعظة الحسنة. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Nah, terus kemudian ini cerita malih ahli sunnah. Kemudian sejarah memanjang, sakwise Ali bin Muawiyah keok, Sayyidina Ali keok di putra Sayyid Husain. Sayyid Husain kon ngakoni pemerintahan Yazid teng Syam. Sayyid Husain boten kersa. إذن الموت خير لي. Kalau begitu lebih baik mati. Terus dibantai teng Karbala. Bons. Ketika dibantai di Karbala malah melahirkan trauma lagi. Wong Islam sing model tipikal Sunni tetap melok Yazid. Tipikal Sunni loh, bukan Sunni, tipikal Sunni. Artinya melok Yazid, wes ah, ora usah dituntut dendam, malah ra ono bare. Akhirnya gak dendam. Kelompok Syiah iku apa-apaanan, putune Nabi kapundhut kok dingin-dingin saja. Kudu ono revolusi, akhirnya revolusi. Terus ngelahirno kelompok Syiah kantek sak mangke. Karena kelompok Syiah itu berangkat dari tragedi Husain, semua penanggalan Syiah mengacu 10 Muharram di tanggal kapundhute Sayyid Husain, dan revolusi Syiah selalu mengacu kebangkitan Sayyid Husain. Lah ahli sunnah mulai dulu karena melihat fenomena sing macam-macam, wis pokoke kaya wong NU saiki. Tenan mboten derek-derek iku mulai dhisik. Mon, begitu terus sejarah sampai lahirnya sejarah intelektual. Lah sejarah intelektual sejarah paling nakalan, jadi mau resiko. Terus ujuk-ujuk dari sejarah intelektual, yaitu yang diikuti kados Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama. Terus wonten panduan ahli sunnah secara gampang. Artinya secara gampang begini. Ahli sunnah itu siapa? Orang yang dalam bermadzhab fikih mengikuti ahadul madzahib al arba'ah. Orang yang dalam ilmu kalam mengikuti Abu Musa al Asy'ari atau Abul Hasan al Maturidi. Orang yang dalam tasawuf mengikuti Imam Junaid, Abul Qasim al Junaidi atau Syekh Abdul Qadir al Jilani. Ya begitu. Tapi kan mereka-mereka yang jadi panutan kita kan orang yang baru datang kemarin. Masa sahabat iso di ahli sunnah? Tabiin, masa tabiin pengikut Abu Musa al Asy'ari? Di endi tabiin Abu Musa al Asy'ari? Masa Sayyidina Umar pengikut Imam Syafi'i? Wong dhisik Sayyidina Umar. Lah, itu jenenge pembakuan sejarah secara intelektual. Artinya karena mendefinisikan ahli sunnah itu kangelan. Sebabnya ahli sunnah itu wong sing ciri utamane iku Syafi'i atau Maliki atau Hanafi. Dalam akidah anut Asy'ari atau Matu, ya begitu saja. Ya, sesuai secara kultural kalau ini Indonesia ditakrif ahli sunnah sapa ya? Nara NU ya Muhammadiyah. Karena Wahabi itu klaim ahli sunnah, sama, jangan salah paham. Wahabi sendiri itu menurut konvensi internasional itu masih ahlus sunnah. Ya. Dalam seminar-seminar OKI sedunia, Wahabi itu masih kategori ahli sunnah. Muhammadiyah termasuk masih kategori ahli sunnah. Tapi kemudian ahli sunnah direduksi lagi. Ahli sunnah iso apa? Sing sarungan ketunan kunak kuno ya napa? Ahli sunnah. Ah, repot kan? Akhirnya secara global digawe takrif ahli sunnah itu sapa? Sing ora jelas sikape. Lah, nek Syiah sing wani Amerika, ya takrif itu berkembang terus. Wah, kebetulan Syiah diwakili oleh Iran, mulai dhisik ciri utamanya Iran wani Amerika. Enggak dong, Iran nate dipresideni Shah Iran. Shah Iran itu Pahlavi, Pahlavi bonekane Amerika. Terus digoleng mbek monarki Khomeini, mbek Ali Syariati. Semenjak itu Iran identik mbek wani Amerika, dimulai zaman era revolusi sinten? Khomeini. Bakdo niku Rafsanjani dia masih wani Amerika. Terus sama mangke Ahmadinejad niku mulai riyen Iran kok ciri khas sebuah negara sing wani napa? Amerika. Mbok wani tenan bores, pokoknya jadi sejarah. Dene wis duwe sejarah ciri khasnya wani napa? Amerika. Nah, sesuai dadi takrif. Pemerintahan Sunni piye? Sing balane Amerika, lah Arab Saudi balane Amerika. Lah, sing Syiah sing wani. Lah, sesuai tarifnya itu pun misalnya Amerika runtuh, sing kuat Cina. Lah, itulah kehidupan intelektual. Kehidupan intelektual itu akan selalu berkembang. Dan kita sebagai ulama, sebagai orang yang ngerti Quran harus membaca itu terus, fenomena itu, fenomena pergeseran-pergeseran itu. Lah, sampai nak menangi lah jenenge kiai ra ketunan koyo muruah. Ya menangi ketika ra ketunan dimulai tradisi PBNU sing tukang kiai desa mesti anak buahnya PBN. Oh, lah genge sing Jakarta do ora tau ketunan, kewapok kan. Lah, takokno Mbah Sakur, jenenge riyen kiai jejer wong wedok F. Suwe-suwe wala-wali zaman ketuane kiai rak PBNU. PBNU ini jejer-jejer Megawati. Sering metuki tamu wedok do salah, man nyoro sing kiai desa. Dikritik ke atasan, ra dikritik keyakinane dekne ora pas kiai jejer wong wedok ora lara. Ya itu zaman mesti begitu. Kiai desa ngrasa nak lunga ora ketunan F, ketuane kiai ning Jakarta ora ana sing ketunan. Cara desa kiai jagongan mbek wong wedok iku F. Ketuane kiai sing Jakarta ya ora trimo jagongan, koalisi. Ya itu kehidupan intelektual. Kita harus lapang dada, berani membaca itu. Itu fakta. Kowe ora usah dadi khawarij karena kecewa terus dadi napa? Khawarij. Kecewa Pak Hasyim Asy'ari, kecewa Gus Dur tuh dadi khawarij, klunak-klunuk mbak gremang-grem. Nggak bisa. Kita harus gentleman sesuai dawuh Nabi, ilzamu jamaahiral muslimin wa man syadza syadza finnar, alaikum bil jamaah fa inna yadallahi ma'al jamaah wa man syadza syadza finnar. Mulane kula umpama partai nggih milih sing gede, ormas nggih milih sing gede. Bukan oportunis ya, milih yang itu. Mergo sing cilik-cilik malah bulet ngono ngaten. Paham nggih? Mungkin yang cilik itu bener tapi bulet. Cara bahasa ini dari mainstream saja, yang umum-umum saja. Lan kula kiai kan buta lunga ra kethunan ya ra kethunan. Umume wong piye nggih? Wae umum-umume wong. Kula niku khusus umum-umume wong, sing ringan-ringan saja itu, sing sing umum-umum saja. Ya itu tadi ya. Karena sejarah ahli sunnah sendiri itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Kalau baleni balik ya. Sejarah ahli sunnah piyambak itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Ini ku kemudian ada takrif ahli sunnah iku sapa? Wong sing cara bermadzhab mengikuti ahadul madzahib al arba, cara bertasawuf mengikuti Abul Qasim Al Junaidi, nggih, cara bertauhid atau berilmu kalam nganggo Abu Musa Al Asy'ari atau Abul Hasan Al Maturidi. Tapi mana ada takrif itu zaman Nabi? Wong Nabi ku ora menangi periode ini Abu Musa Al Asy'ari, ya ora menangi Abul Hasan Al Matu. Zaman itu mau ngoten tok. Ahli sunnah sinten ya Rasulullah? Ma ana alaihil yauma wa ashabi. Ya wong sing anut aku lan anut sahabatku. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdiyyin. Kowe ku anut aku lan anut khulafair rasyidin. Eh iya, zaman Abu Bakar enak, ketuane sitok. Tunggale zaman Basim Asy'ari enak, karo anut Basim, nak ira putu. Jare sepuh ya putune, jare sitok iku ya putune, iku ya putu, angger wong ya putu, putune. Kulo ereng wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lho nggih to nggih. Misale Mbah Hasyim Asy'ari kiai top. Nak Mbah Hasyim cek dhewean, kabeh wong menapa dawuhe Mbah Hasyim. Era anak rek 6 mbok 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Nah, anak lima dan anak lima, anak putune wis lah sawe. Putune madhabe beda beda-beda. Wong kula mondok Sarang nggih menangi, istilah Sarang riyen Bani Ghazali, madrasah Sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Mat Bani Ahmad. Era Mbah Zubair Dugdeng, alim terkenal, istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair tuh banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah, kebetulan yang punya nama besar Kiai Maimun, ya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa, Bani, ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan. Lah Mbah Hasyim Asy'ari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti daerah Mbah Hasyim Asy'ari. Era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten? Urung anake Pak Yusuf Hasyim piyambak pinten? Misalnya anake wah pirang-pirang. Kabeh ketika tukaran alasan aku ya putu, iku ya putu. Sing dinggo genderane bae, ayo. Dan nggih kula cerita, Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lah anak sebagian anak sing seneng wayoh, apa angger wong putune. Wong di antara dzurriyah sing seneng wayoh. Angger wong ya putune. Ini masalah-masalah yang itu tadi. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jare anut sahabat, sing anut Muawiyah jare ya anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti madhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatu Rasulillah tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu getun dia ra melok-melok. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan, ra melok-melok itu ya terus repot. Nggih, terus sampean saiki pikir mau nih. Saelek-eleke wong melok P3 atau PKB, iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbuh Bojonegoro, mbuh apa. Tapi saapik-apike wong ra melok-melok, nentokno mudin lho ra melok-melok. Sehingga ada mazhab ahli sunnah sing wajibno wong kudu melok-melok. Karena saapik-apike wong ra melok-melok iku ndak ada yang dikaryakan, nggak ada yang dipekerjakan. Oke, misalnya taruh saja misalnya sampean melok PKB atau P3 atau melok PAN. Saelek-elek melok, itu mesti melok mikir nasib bangsa. Tapi saapik-apik ora melok-melok ora ono sing mbok lakoni. Sebab itu ya banyak saja ulama yang mengatakan ketika ada partai yang macam-macam kayak kudu melok salah siji. Bukan apa-apa ya, nganggo perhitungan amal. Kalau ulama ya pakai perhitungan apa? Amal. Sebab itu ketika ada Waqatil Jamal, ketika Sayyidina Ali bentrok mbek Aisyah, itu ya sahabat ada yang melok Aisyah, ada yang melok Ali, orang kok terus muni melok, melok. Ya, tapi itu tadi kula mau matur teng awal, ketika Rasulullah dawuh kowe anut aku lan anut sahabatku, dawuh iku masih normatif. Artinya normatif ketika sahabat kepemimpinannya tunggal, jelas anut Abu Bakar. Lah nek saiki sahabat dhewe wis tukaran. Iku waktu tunggale ana wong dawuh kowe anut kiai, mati urip donya akhirat anut kiai. Lha urusane kiai ini dhewe wis beda be. Ngono urusane kiai ini dhewe wis beda. Ya iya, misalnya kiai PKNU kan ngono alasannya, kowe anut kiai, anut sapa ora anut. Ya empun, Mbah, tapi kiai kula P3. Mau cari kiai P3, kowe mati urip anut kiai, empun anut, Mbah, cuma kiai kula PKB. Lah ini masalah. Lah ahli sunnah itu kayak itu, posisinya itu begitu. Nah, kemudian konvensi internasional mengatakan daripada bulat ngono terus dibakukan secara intelektual dan diikuti oleh Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama NU se-Indonesia, terus gawe takrif sing sederhana. Ini terus dibakukan lewat kitab Al-Kawakibul Lama'ah sing disahkan Muktamar teng Jombang, ahli sunnah pokoknya panduannya begitu. Fikih ojo sampai metu ke Madzhabul Arba'ah. Tauhid ojo metu ke Abu Musa Al-Asy'ari atau Abul Hasan Al Maturidi. Tasawuf anut Imam Abdul Qasim Al Junaidi atau anut Syekh Abdul Qadir nopo Al Jilani. Ya, atau Imam Ghazali, ya kayak itu. Artinya umpama bebas ngeri. Misalnya bebas ngeten. Fikih anut Dawud Adz-Dzahiri, apa selingkuh terus gitu misalnya. Oh, Dawud Adz-Dzahiri syaratnya kawin kaya wong selingkuh. Mestine fikih anut Dawud Adz-Dzahiri ya barbaran dah. Oleh kawin mut'ah, oleh kampun apa wali, ya pres ning hotel seksine supir tok terus kowan kah? Kawin. Lah umpama tasawuf anut Ibnul Arabi utawa anut Al Hallaj, apa ora wahdatil wujud kabeh, manunggaling kawula ing Gusti. Untung tauhide tasawufe kon anut Abul Qasim Al Junaidi sing kaya umume wong. Beliau sebagai ulama ya mulang ya kumpul wong. Lah munggo tasawufe anut Ibnul Arabi. Apa ora wahdatil wujud utawa anut Husain Al Hallaj, apa ora dadi Siti Jenar. Paham ya? Jadi ora gunane dibatasi, nek ora dibatasi liar tenan. Paham ya? Ini masalahnya bandingannya ekstrim. Misalnya fakih kok kowe anut Dawud Az-Zahiri. Kaya apa? Nak kenaan ngomong sing mut'ah. Malah angger ngaji Mu'in Wahab angger bar nyeritakno syarat kawin nganggo wali khilafan di Dawud Az-Zahiri. Nganggo syahid ya khilafan di Dawud. Mergo cek dendam ulama-ulama beda Zahiri. Syaratnya kawin kok gampangnya ngo. Paham ya? Lah santri dendam mbek madzhab dhewe mergo syaratnya kawine santri kudu nglibatno bapake wali. Lah kadang bocah wis pacaran bapake ra setu. Dadi santri rata-rata nganti-nganti Joko tuwa ya korban madzhab Syafi'i. Mergo bocah wis gelem, bapake ora gelem. Lah bapak ning gone fikih Syafi'i dilebokno rukun. Dilebokno napa? Rukun. Angel langkane. Lah ya ahli sunnah itu terus disederhanakan. Kulo nggih matur nuwun nggih. Saya pikir kados Mbah Hasyim Asy'ari, kados Mbah Fadl, Kiai Maimun, Kiai-kiai yang alim riyen, Mbah Maksum, Mbah Ali Maksum yang bertanggung jawab terhadap proses pesederhanaan ini. Tapi kita harus terima kasih. Lewat muktamar di Jombang atau musyawarah besar, tidak tahu saya, itu yang jelas di Jombang itu disederhanakan tuh mudah. Ya tadi, andai kan tidak disederhanakan begitu, kayak kasus-kasus di kampus itu. Di kampus karena saking hormatnya terhadap nilai intelektual, tasawuf manapun diambil, termasuk tasawufnya Jalaluddin Rumi, tasawufnya Ibnul Arabi, tasawufnya Husain Al-Hal. Nah, sehingga mereka enak saja wae Jumatan untuk nganggo tarian, jenis tarian Rumi, gak usah Jumatan. Ke tarian Rumi ya ibadah, Jumatan gini apa? Ibadah. Go Jalaluddin Rumi gak ada tarian apa? Rumi. Jadi nak eling Pangeran mbek joget. Lah muga kowe tasawuf pemiku kiai-kiai joban do ambek joget. Ora lucu. Mergo saiki joget itu kan syiarul fasaqah. Wong bayangane joget yo Inul utawa Dewi Persik. Lah mau ahli sunnah anut Jalaluddin Rumi. Sing Inul tok, para kiai tukang joget. Ora lara kabeh. Sebetulnya Jalaluddin Rumi itu ya orang soleh. Karena logikanya masuk akal. Kalau orang bisa asik dengan musik untuk hal-hal yang mungkar, masa kita kalah asik dengan Tuhan? Kalau orang bisa joget karena alunan musik, masa tidak bisa joget karena alunan nyanyian Tuhan? Wong iso nyanyi, iso joget mergo lagu munajat cinta, ayat-ayat cinta. Mosok ora iso joget mergo cinta ning Pangeran. Makanya tenggene Jam'ul Jami' teng kitab-kitab fikih mengatakan, kita meyakini kalau Husain Al Hallaj adalah orang soleh. Kita meyakini kalau Rumi orang soleh, Ibnul Arabi juga orang, karena mereka berangkatnya itu ya dari keasikan dengan Tuhan. Sampai delok teng Imriti. Imriti itu satu kitab yang dipakai semua pondok di Indonesia. Tapi membayangkan satu prosesi mahabbah juga wong joget, ya nari, ya nganggo gitar. Sampai orang Islam فأشربت معنى ضمير الشأن فأعربت بالحان بالألحان. فأشربت mongko wis dadi campur apa makna ضمير الشأن. Inti maknane ضمير شأن. فأعربت mongko diekspresikno apa makna ضمير الشأن. بالحان kelawan نغمات الأوتار. ألحان itu artinya itu tali gitar, senar apa? Gitar. بالألحان kelawan piro-piro nyanyian. Di wong nak wis tasawufe mahabbah ning Allah dhuwur iku wis ra iso muni Allah, ora iso. Muni لا إله إلا الله wis ra iso, kesuwen. Selak senenge ilang. Akhire mau فأشربت makna ضمير الشأن. Sing ana mau hu hu tok. Mergo kan فاعلم أنه لا إله إلا ضمير شأن, sing ضمير شأن hune tok. أنه sak temene kelakuan شأن لا إله إلا. Sebab itu tasawuf itu kan ono urut-urutan. Nak mubtadi ini wiridane لا إله إلا الله, لا إله إلا الله. Engko rodok kelas mutawasit Allah Allah. Kelas paling tinggi hu hu tok, ora repot ke. Nah, saiki wong tasawuf ha hu ora karepe ha. Dadi ora Allah, ora لا إله إلا الله, tapi napa? Hu hu hu. Tapi mun أشربت artinya sudah tercampur aduk tengah hati. فأشربت makna ضمير الشأن. Lah niku nak pun أشربت niku dengan sendirinya nari. Jadi itu terus disebut saat ini secara sejarah, karena yang memulai itu Rumi, disebut tarian Rumi. Iku eling Pangeran asik sambil nari, nari. Nah, kalau nate mau kitab Masnawi, macam masuk akal. Tarian Rumi itu kan ada filosofinya. Misalnya tangan kanan menengadah ke langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Jadi intinya filosofinya itu tangan kanan ngambil rahmat dari langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Nah, dari cah nom nom, karek sing nari to, Gus. Nak sing nari artis ya menarik, tak ora ya ora. Mergo bareng diperagakan wong jenggoten tuwek-tuwek ra ono sing delok. Bareng neng kampus diteatrikalno sing nari mahasiswi ayu-ayu, wong do delok kabeh. Lah, deloki krana filosofi cinta apa krana cinta penari, lah iku sing perkara. Sing warai perkara rak niku. Bareng sing nari wong ayu kan menarik. Lah, sing menarik iku filosofi nari ini apa penari ini? Nyatane nek sing nari wong sepuh ya ora menarik. Nah, mari perkara bolak-balik esuk nafsu napa? Mari perkara. Tapi memang begitu. Lah, andekan ini kalau cerita malih, andekan para kiai-kiai kita dulu tidak memutuskan tasawuf anut Abul Qasim Al Junaidi, tentu kita liar. Bisa saja kita milih Jalaluddin Rumi atau milih Ibnul Arabi atau milih Husain Al Hallaj atau kalau di Indonesia terkenal milih Siti Jenar. Pramanunggaling kawula ing Gusti. Endi Siti Jenar? Ana Siti Jenar, sing ana Allah. Bareng. Lah ya Allah ning ndi? Oh, ning kene anane makhluk apa golek. Akhirnya bedak-bedakan balik kali jogo nih. Repot kan wis ngoten terus dipateni jare ini. Bareng dipateni darah jare tulisan لا إله إلا الله, wis repot, ora ono buare nek kaya Husain Al Hallaj ngoten niku. ما في جيبي إلا الله, ning sakku anane Pangeran. Ora trimo apa takoki Pangeran. Husain Al Hallaj ra ono. Oh, wiridan nang لا إله إلا أنا ora disembelih wong akeh wiridan. Mari perkara. Lah, dekne padha dene. Iya, karena cara tasawuf, cara ilmu begitu kan muni إلا الله itu kan seakan-akan Allah itu bisa kena hijab. Kowe nganti roh wong liya, kowe berarti kowe ora iso nyekseni Pangeran. Saat kowe nyekseni Pangeran ora iso ngomong liyane Allah, akhirnya ya muni Allah apa tok. Takoki Husain Al Hallaj ning ndi, ora ono, sing ono Allah, mergo dekne nganggep donya wis العدم المحض. Sebener-bener tidak ada. Ya muni Allah Allah dan iku. Wiridan muni أنا الحق. أنا ذو الجلال والإكرام ora sembelih wong akeh. Dasar sing komentari wong fikih ora dong. Eh, sing emane wong fikih ora dong. Ilmu ngoten mboten apa? Dong. Ya ora sambung, itu sembelih. Mau fikih mulai dhisik fatwane khas, gak cocok nyembelih. Yang nganti saiki gak cocok muni rasah muni. Mulai dhisik hobine ngukumi wong. Sampai sak gedene Husain Al-Hallaj dihukum. Ya begitu. Makanya kita harus terima kasih ya, di NU itu begitu itu tidak mudah, proses pengambilan keputusan begitu tidak mudah. Misalnya tafsir ya terus disuruh pakai Jalalain. Kenapa tidak pakai tafsir yang lain? Misalnya pakai Fakhrur Razi. Ya tidak mungkin, karena ya itu tadi, banyak khas-khas Fakhrur Razi yang susah diikuti. Sehingga yang standar, yang mesti muktamad ya kayak Imam Suyuti. Meskipun antara orang alim sendiri ya berpetualangan, kadang cari Ar-Razi, kadang cari Zamakhsyari, kadang cari macam-macam. Ya itu ya disederhanakan. Mohon ya, terus lewat ngaji ini jenengan biar ngerti bahwa semua proses aliran-aliran itu adalah proses intelektual yang ditempa oleh sejarah, oleh luka sejarah. Termasuk luka sejarah yang mau dirunut itu mergo bar tukar. Sehingga Nabi Muhammad piyambak merunut sejarah itu ya sausé tukaran. Gini ku wonten polemik Yahudiyah awin al Nasraniyah. Dhisik endi? Tuwa endi? Bareng adu tuwa, terus Quran memvonis inna awwala baitin wudi'a linnas lalladzi bibakkata mubarakah wa hudal lil alamin. Nah, terus yang berlebihan ya kitab-kitab sing klenik niku. Sakjane resmine Quran mau darani nak Ka'bah dimulai dari Nabi Ibrahim. Iku wae wis luwih tuwa tinimbang Baitul Maqdis. Mergo Baitul Maqdis dimulai mulai Yahuda atau Nabi Musa. Tapi kitab-kitab wong sing seneng kaji sik ora terima. Mulai Nabi Adam. Ora terima mulai Nabi Ibrahim, tapi mulai napa? Nabi Adam. Ono sing kurang ekstrem menan, nek delok sampean kitab-kitab 2000 tahun sedurunge gawe bumi lah, terus dakon ndi, malah perkara kan. Eh, ngelem ora dipikir. Piye wae kabeh didakok ning bumi sih malah dagelan, apa ngelem tuh. Saking kepinginnya tua nganti di sejarah no. 2000 tahun sebelum apa? Bumi. Lalu terus didakok apa? Endi? Lah wong kapan ning bumi sih? Mulane nak ngelem aja berlebihan, malah bulet. Akhirnya malah gue sing umum-umum wae, piye wae istilah Quran pokok inna awwala baiti wudi'a linnas lalladzi bibakkata apa mubaraka wa hudalil alamin. Piye istilahnya tuh fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Memang banyak tarikh yang mengatakan dulu Nabi Adam sudah haji. Nabi Nuh sudah haji yang mengitari Ka'bah itu. Dulu bentuknya Ka'bah itu kazibdatin filma. Jadi ketika bumi kurang jadi bumi itu kalma banyu, ketika banyu ana zubdah, lah zubdah untuk itu sing dadi Ka'bah. Ya tapi nak diwalek meneh berarti Ka'bah asline untuk ya pelecehan meneh perkara kan. Bolak-balik perkara, cara kula nu ora usah lah berlebihan begitu itu, ndak usah. Ya sudah, kita meyakini wong sing penting itu dalam sejarah polemik iku sing penting Ka'bah luwih tuwa timbang Baitul Maqdis, itu saja. Karo aku lah mbek sampean. Wong aku maca kitab pirang-pirang. Apal bisa dulu. Ngomong gak jare-jare, wah nuruti jare ora ono ba, ora ono ba. Juga ahli tarikh jare Nabi Adam ketemu Sayyidah Hawa ning Arafah, mulane diarani Arafah. Mergo lagi kenal, ketemu pertama. Lagi nang swarga wis suwe kok lagi kenal, malah dagelan istilah kok. Li annahuma ta'arafa fiha. Mergo Adam mbek Hawa kenalan meneh ning Arafah. Jarene ning swarga diusir bareng. Saiki cerita lagi kenal, sing bener ne piye? Ana sing darani ora, turun pertama ning bumi ni India. Mergo India gone wong ayu, dadi bayangane terus napa? Di India. Bareng kena arkeologi sing tukang gali beda-beda sing kawak niku. Manusia tertua dari malah ning Sangiran, daerah Klaten ngono. Apa kowe wani Nabi Adam iku pertama ning Klaten? Ah, kena sejarah versi intelektual malah kacau meneh. Mergo fosil-fosil ditemukan terus dinyatakan ini fosil tertua ning Sangiran. Kowe iso bayangno Nabi Adam temu di ning Klaten, ning Sangiran. Ora lara kayak malah ora kena. Ngono niku ora usah berlebihan. Kita meyakini kalau Abul Basar bernama Nabi Adam ya sudah. Mbok ning India, cek ning Mekah, cek ning Sangiran, cek ning Australia. Wong jare aborigin ya tahu ditemukan ana fosil ning daerah aborigin tertua. Terus bayangno Nabi Adam wong putih aborigin ning Australia. Repot Sangiran ambek aborigin. Lah pakar arkeologi rong tahu menini Mekah atau Medina. Ora lara kowe. Ya ora ono bare, polemik-polemik begitu tidak ada barnya. Ya malah lewat ngaji ini sampai ngerti kenapa ya Bani Israel diungkit-ungkit lagi di Quran, karena polemik agama Islam itu dulu pertama adu debat sama komunitas Yahudi Nasrani, yaiku adu ilmu tua, paham ya? Adu ilmu tua, sitok darani Musa terbaik, sitok darani Isa terbaik, dan Nabi Muhammad delala anut Nabi Ibrahim sing وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده, di mana Taurat dan Injil itu satu generasi, satu periode sing jelas-jelas sakwise Nabi Ibrahim.